Saking para lenggah kanggo Semana Putri. Pawayan wonten ing jang punika wontenipun Bapak Sugito telah Ibu Jasmi wonten ing Lalatan Linci Curug Kedumulya, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati Buminatani. Nenijih mijilipun pinanganten Putri Roro Ayu Dewi Lestari. Putri kinasih panjenenganipun Bapak Sugito telah Ibu Jasmi ugi Ibu Rasi Swargi. Saantawis mijil saking tepas wangi pinuju wonten ing sasana pahargyan. Lah punika mijilipun pinanganten Putri Dewi Lestari ngagem busana prameswari. Kanton ceplorot katon nabiyor busanane. Lampahipun pinanganten Putri kabut panjenenganipun Bapak lan Ibu Nuniji Bapak Sugito adalah Ibu Jasmi kanthi lon-lonan manjing ing sasana pahargyan telengipun pawiyan agung wonten dalemipun Bapak Sugito adalah Ibu Jasmi Lalatan Nuniji Kedumulya Sukolilo Kabupaten Pati. Sampun manjingaken pinanganten Putri pinanggih wonten ing pasana pahargyan pinarak wonten ing kursi gading dampar kencana. Ing mangke badhe ngateni upacara candhakipun nunijih panggihipun pinanganten kekalih. Lamat-lama saking teban sampun katingal rawuhipun pinanganten kakung ingkang sampun kaabet panjenenganipun bapa lan biyungipun Nunijih Bapak Kasundara Ibu Sugiyati wonten ing kalodhangan punika. Pramila kangge rawuhipun pinanganten kakung Nunijih Nak Mas Bagus Pandi Akbar putra jalu panjenenganipun Bapak Kasundara Ibu Sugiyati manjingipun pinanganten sasana pahargyan wonten ing injang punika kabiwadha ungelipun gending Kebo Giro. Saking para kakung Semana Putri sasampunipun panjenenganipun Roro Ayu Dewi Lestari pinanganten Putri sampun hanggara raras pinarak wonten ing kursi gading dampar kencana santen badhe katuraken nuniji upacara panggihipun pinanganten kekalih nuniji Kang Mas Bagus Pandi Ahmad putra kejalu panjenenganipun bekas sedaya Ibu Sugiyati wonten ing kalodhangan punika kangge rawuhipun pinanganten kakung kabiwadha ungelipun gending Kebo Giro. Lamat saking katebihan lah punika sampun katingal rawuhipun pinanganten kakung nunijih boten sanes panjenenganipun Raden Mas Bagus Pandi Ahmad putra kinasih panjenenganipun Bapak Karsudi dara Ibu Sugiyati kamijil saking Aladan Kedumulya Sukolilo badhe manjing sasana pahargyan sasana panggih pinanganten kakung rawuh ngagem busana kananindran yen sinawak katon mabyor busanane katon ceplorot nunijih agamanipun pinanganten kakung nunijih Nak Mas Bagus Ahmad Pandi Akbar. Santawis panjenenganipun pinanganten kalihipun sampun aben ajeng apagut tinggal ing mangke badhe hangatipun upacara nunjuk candhakipun upacara hambalang gantel. Hambalang gantel punika saking suruh ini temu rose bilih pinanganten kalihipun sampun secer padha senenge paripurna hambalang gantel panjenenganipun Roro Ayu Dewi Lestari ngaturaken sugeng rawuh dhateng Kakang Mas Nunijih Pandi Akbar kanthi jawat astos antawis paripurna jawat asta. Emangke badhe ngateni upacara nunijih upacara mindak tigan. Upacara mindak tigan panjenenganipun Kang Mas Bagus Pandi Akbar pidan katidak pecah saknalika. Bilih pinanganten kekalihipun kudu pecah pikiripun ngebebayat baliwis wonten ing
Madyakara wonten ing kalodhangan punika paripurna midak tigan panjenenganipun Rara Ayu Dewi Lestari hamiji samaranipun ingkang kakung bilih garwa kudu mituhu marang ingkang kakung sampun patelaken dening panjenenganipun Rara Ayu Dewi Lestari wonten ing kalodhangan punika kanthi upacara neniji-niji samaranipun ingkang kakung paripurna hamiji samaranipun ingkang kakung Nak Mas Bagus Pandi Akbar Hanklating dumateng ingkang garwa Neniji Dewi Lestari jumeneng saantawis saparipurnanipun upacara midak tigan wonten ing kalodhangan punika paripurna mun midak tigan kalajengaken Neniji upacara liru kalpika Sekar Mayang Jayadaru Diwandaru ing mangke saparipurnanipun kaliruaken badhe kabucal wonten sakinggilipun genteng ingkang ateges bucal sedaya sekala mugi-mugi tansah pinanggara kawulujuan karajan kalis ing sakara-kara paripurna liru kalpika Sekar Mayang Jayadaru Diwandaru kalajengaken nenjih upacara krobongan upacara krobongan ing mangke panjenenganipun pinangan kalihipun Rara Ayu Dewi Lestari ugi Kang Mas Bagus Pandi Akbar badhe kaemban sindur dene panjenenganipun ingkang bapa Nenijih Bapa Sugito ingkang derekaken dene panjenenganipun ingkang ibu-ibu Jasmi ewatene panjenenganipun Bapa Sugito nyepeng kancatipun sembur wonten ing kalodhangan punika paripurna emban sindur saking panjenenganipun Bapa Sugito telah Ibu Jasmi kalajengaken nenijih upacara bobot timbang upacara timbang ing mangke panjenenganipun pinangka kalihipun badhe pinarak wonten sajenggunipun ingkang Rama nenijih Bapa Sugito kaderekaken panjenenganipun Ibu Jasmi kene nduk wong ayu lan kowe anakku sing bagus dhewe lungguh wonten pangkone bapak kene ya nduk mung njaluk kemarang kowe lungguhmu aja mbok betek nemen-nemen dengkul bapak iki wis krasa tuwa wis krasa linu diengreng-engreng wae ya nduk nggih bapa lan bapak ibu ananging panjenenganipun Ibu Jasmi tangket dumateng ingkang garwa Nenijih Bapa Sugito piye pakne sausé putra sakloron wis mbok bobot lan mbok timbang kaya-kaya ana bedane apa ora pakne ora bune sausé putra sakloron wis tak bobot lan tak timbang kaya-kaya ora ana bedane padha abote bune nggih pangandikan panjenengan ingkang kula dherekaken Kang Mas paripurna bobot timbang kalajengaken nenjih upacara tanem jero nandur becik ngunduh becik pinangka kalihipun panjenengan wonten ing kursi gading dampar kencana wonten dalemipun Bapa Sugito saparipurnanipun tanem jero saantawis panjenenganipun para kadang-kadang besan jawat asta ngira sepantes ngaturaken atur pambagya harja sugeng rawuh sugeng pinarak kanthi mardu mardikanipun bekalih ngantos paripurnanipun pawiyan wonten ing enjang punika paripurna upacara tanem jero sampun kalampahan kanthi lancar kalis ing rubeda kara-kara ing mangke badhe kalajengaken upacara candhakipun nenjih upacara kacar kucur tampa raja kaya kacar kucur punika ingkang isinipun atur receh kacang kawak dele kawak ingkang tangtang usulan dene benang tilam lampus ing mangke badhe kasutak panjenenganipun Nak Mas Bagus Pandi Akbar
Akbar wonten panggonipun ingkang garwa nun inggih Dewi Lestari putri kinasih panjenenganipun Dipa Sukita. Kacar kucur sampun kasuntak dening panjenenganipun Nak Mas Bagus Pandi Akbar wonten sak panggonipun ingkang garwa Dewi Lestari kanthi kebak ing pangati-ati. Ananging panjenenganipun Roro Ayu Dewi Lestari pikantuk raja kaya saking panjenenganipun Nak Mas Bagus Pandi Akbar dereng prigel nindakaken raja kaya saking garwanipun badhe kapasrahaken dumateng ingkang ibu nun inggih Ibu Jasmi Dalah Ibu Pong Sugita wonten ing kalundangan punika. Ibu, kula pikantuk raja kaya saking Kang Mas Pandi Akbar wekdal sak punika kula dipatut dumateng panjenengan ibu lan bapa pepundhen kula. Ya kene Nduk. Raja kaya saka Kang Mas mu tak tampani ing mengkone bakal tak simpen nang sak jerone sentong. Mbok menawa kowe sak koron sak wayah-wayah mengko butuh noneh iso mbok jaluk ya Nduk. Nggih pangandikan panjenengan ingkang kula tuwuh ingkang kula dherekaken. Santawis upacara kacar kucur tamba raja kaya sampun paripurna. Ingkang diperkadani panjenenganipun Juru Ayu nggih juru rias saking Janur Mulya mijil saking lalater sumber Gendeng Sukayana Kabupaten Pati niki panjenenganipun Ibu Hajah Ben ngaturaken matur nuwun. Walir kadya ninggih upacara candhakipun upacara dahar kembul. Nggih dahar walimah. Dahar wis ngarani kembul bebarengan. Ing mangke panjenenganipun pinanganten kekalih Dewi Lestari ugi Nak Mas Bagus Pandi Akbar balad dulang tinulang. Panjenenganipun Dewi Lestari dulang dumateng ingkang garwa kanthi kebake rasa tresna. Kosok wangsulipun panjenenganipun Nak Mas Bagus Pandi Akbar dulang dumateng ingkang garwa Dewi Lestari kanthi kebake rasa asih. Monggo Kang Mas, kula dherekaken dahar sesarengan kalih kula Kang Mas. Iya wong ayu. Nek ya welengku marang kowe awake dhewe dahar bebarengan aja lali nyebut asmanipun Gusti ya wong ayu. Nggih pangandikan panjenengan ingkang kula dherekaken Kang Mas. Paripurna dahar kembul ke dahar walimah. Tinuli kalajengaken nun inggih ngunjuk toya wening saking Kendi Pratala. Ngunjuk toya wening saking Kendi Pratala wekdal sapunika sampun boten enten kagantos kanthi toya aqua. Ing mangke panjenenganipun prikalipun Roro Ayu Dewi Lestari dugi Kang Mas Bagus Pandi Akbar badhe ngunjuk toya wening sesarengan. Monggo wong ayu kula dherekaken ngunjuk sesarengan. Nggih Kang Mas, monggo kula dherekaken. Ewadene upacara ngunjuk toya wening saking Kendi Pratala saantawis badhe kapundhut gambaripun saking juru foto nggih juru sungging. Saderengipun lumampahan upacara candhakipun ing mangke upacara nun inggih sungkeman. Sampun katingal paripurna nun inggih upacara dahar gembul dahar walimah ingkang kalajengaken nun inggih ngunjuk toya wening saking Kendi Pratala ingkang kadeni panjenenganipun Juru Ayu nggih juru rias saking Janur Mulya ngaturaken matur nuwun. Pramila acara candhakipun nun inggih upacara sungkeman marasipun dumateng pepundhen sepuh boten keparengaken ngagem gaman kang landhep duwung ingkang dipun agem panjenenganipun Nak Mas Bagus Pandi Akbar kalolos antawis di panjenenganipun Roro Ayu Dewi Lestari kadhekaken wonten ing kursi gading dampar kencana ugil slop ingkang dipun agem kalolos antawis ing mangke badhe ngaturaken sembah sungkem wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh nun inggih panjenenganipun Bapak Sugita Dalah Ibu Jasmi wonten ing kalundangan punika. Laku dodok tumungkul wonten ngarsanipun ingkang bapa lan ibu. Nun inggih Nak Mas Bagus Pandi Akbar ugi Roro Ayu Dewi Lestari.
kula ingkang putra ngaturaken sembah sungkem dumateng panjenengan bapa lan pepundhen kula sing muker jiwa raga kula ibu lan bapa. Ya nduk kene sungkemmu tak tampani pangestu bapak lan ibu, dongane bapak lan ibu kaya banyu mili kang tanpa pedhot marang kowe wong ayu, anakku sing bagus dhewe ugi. Mung njalukku welingku marang kowe. Kowe dina iki wis lolos saka pangkonku sing diarani ngebir bebayan. Mung njalukku pengati-ati marang kowe sak kloron. Kulawarga kuwi kudu ana rembug lan rembug. Aja mbok pikir dhewe. Aja mbek pek penangmu dhewe. Nek ana masalah sithik ya dirembug, ana masalah gedhe ya dirembug. Kuwi kuncine wong keluarga sing ayem tentrem ya nduk wong ayu lan sing bagus anakku dhewe. Nggih pangandikan panjenengan ingkang kula tunggoni bapa lan ibu, pepundhen kula. Mangkaten kekocah saking panjenenganipun Bapak Sugito telah Ibu Jasmi dumateng putra sak kloron non inggih Loro Ayu Dewi Lestari ugi Kang Mas Bagus Pandi Akbar Putri Kinah terus kinasih panjenenganipun Bapak Karsudir Ibu Sugiyati saking lalatan Gadu Dro Sukoilo paripurna tumungkul wonten ngarsanipun Bapak Sugito telah Ibu Jasmi ugi badhe tumungkul wonten ngarsanipun ingkang bapa lan ibu non inggih Bapa Karsudi dalah Ibu Sugiyati. Kula ingkang putra Pandi Akbar wekdal punika tumungkul wonten ngarsa panjenengan bapa lan ibu ngaturaken sembah sungkem nyuwun pangestu dumateng panjenengan boten sanes non inggih Bapa Karsudi Ibu Sugiyati. Ya le pangestu bapak marang kowe. Bapak dina iki kaya-kaya lagek ngimpi. Kaya kowe ndek wingi lagek tak pangku, tak dusi, tak dulang, tak salini. Ning dina iki sing jenenge wis kowe umal saka pangkonku. Sing iso diarani omah-omah kulawarga. Mung weling bapak marang kowe ya le anakku sing bagus dhewe. Kowe dina iki wis duwe tanggung jawab. Wong lanang kudu duwe tanggung jawab marang garwamu ya le. Aja lali weling bapak marang kowe. Wong lanang kudu duwe watek triprakara ya le. Triprakara mau sing wujude ngotelu eling-eling weling bapak marang kowe ya le. Ngokang sepisan wong lanang kudu iso ngayani. Ngokang loro wong lanang kudu iso ngayani, ngayemi. Weling bapak iki aja mbok lalek-lalekno ya le. Nggih. Kekucah panjenengan ingkang kula dherekaken ingkang kula tuhani. Mugi-mugi bata barokah dhateng keluarga kula. Nggih mboten sanes garwa kula Dewi Lestari ugi kula Fandi Ahmad putra panjenengan bapa lan ibu. Paripurna non inggih sungkeman. Panjenenganipun pinangan kalipun pinuju wonten ing kursi gading dampar kencana malih. Duwung ingkang kala panjenenganipun Dewi Lestari kaagem malih panjenenganipun Nak Mas Bagus Pandi Ahmad. Ugi slop kang dipun lolos kala wau ugi kaagem malih saking pinangan kalipun sak paripurnanipun hangatene upacara sungkeman wonten ing kalodhangan punika. Paripurna upacara sungkeman santawis saderengipun kateraken upacara long tinamben kabadhe gambaripun santawis kangge upacara tedhak foto pangeston. Tedhak foto pangeston ingkang sepindah inggih panjenenganipun Bapak Sugito telah Ibu Jasmi Hangapit putra sak keloron ing mangke kangge upacara foto pangeston ingkang sepindah.
santai seperti kabeh gambaripun jigi juru foto juru sungging wonten ing kalodhangan punika lumampahipun acara nuniji foto pangeston ingkang sepindah kasebataken. Sinambi kula aturaken panjenenganipun keluarga Bagong Kanjeng Besan. Sadèrèngipun upacara long tinampen katuraken sugeng benaran ingkang sekeca sinambi hangrep pasegan kang sampun katuraken para kadang-kadang Pramuladi. Awit sapunika katuraken upacara neninjih tedhak foto pangeston saantawis ugi mangke kalajengaken tedhak foto pangeston ingkang angka kalih.